saya nemen PPKM jalan terus. Arek kepiye iki? Golek lowongan kerja ngendi-endi ora nek wong golek bau. Apa anggur golek duit nggon internet kowe? Enggak sampai. Itu awal dari kekalahan bohong. Betulan kepono sendiri kok pancet ya. Alhamdulillah. Mas, Golek apa cahayu? enten tahu Mas Gek golek apa kono? Anjir kene rek. Apa ngerti bayaran? Lho, tahu dukono nduk kek. Itu lho. Oh, nggih. Niki pinten Mas tahu nih? Iki carane ambek kowe iki saya jahe ini tukang nduk. Lah mboten gratis kalian. Kurang seneng. Iki Mas artane. Oke. Oke Mas nggih. Ya. Lah iki nemu sing jelas menjanjikan. CP Togel. Ya. Mas, nggih. Sandal Mas. Apa, Pak Bos? Ya mriki Mas, pilih. Ini Mas. Ini pinten Mas? 2.000. Murah man Mas. Dikai go larang ngomel. Go murah mudah. Jalan piye to? Nggo. Wong toko tak gawe harga murah kok isih do komplek. Mari ya. Apa tuh, Teh? Ora perlu, Mas. Perlu apa? Gini. Nek apa jeneng iki? Iya. Aku rene mah perlu udolan, Mas. Pindone bareng mumet tenan-tenanan, aku rene iki arek nyilih duit. Amung piro, Mas? Enek pura. Lah piro butuhmu iki piro? Lah enek yo 5.000, Mas. Gendeng lah 5.000 ora tak ngopo Teh? Ya kok tak nggogaran urip, saurunge nemu kerjaan. Nek semono kuwi ora enek Teh. Nah ora enek yo pira-pira wae gelem. Ya wis enak-enak gawe. Nang. Yo iki Mas sarene kowe ki ping pisan waris, ping pindhone kanca, kuwi mau rasa beleke. Nggih, matur nuwun Mas. Yo. Kuwi aja lali nek sukses karo kancane. Nggih, matur nuwun Mas. Yo. Jangan lupa wis pompong. Wah, iki sandal mabang anyar to, Mas? Aku nih ya. Lho lah sing duwe urung nganggur rek ora tuku kono ya warung togel kono. Enek sing dodol togel lho, Mas. Enek kono warung togel jenenge. Ya wis Mas, matur nuwun tak mulai aku. Yo. Yes. Apa emang yang iki, Mas? Tak panjer sedino ae untuk duit saka internet tuh urung emang. Dan di ora oleh apa-apa ini. Lah iki Dik, deloken polanku. Jelas kaya iki. Jelas nembus. Iki ulo mambu iki. Nek Jawa lambang jodoh. Nek bab togel yo genang angka 8.
nek mambengi metune 17 mestine saiki 28. Jelas sugih ya lu, Dik. Kita nono. Kudu nembus. Mas. Asik. Mas. Neng. Tumbas nomor, Mas. Nomor apa neng iki? Belajar lendrot, kene dodolan nomor togel, Mas. Ki arep tuku. Yon dalah. Ini tangan sini. Ora ngerti togel to. Lah togel ki prayo nomor gitu, Mas. Tak kandhani. Mergo kene iki warung sing paling murah dhewe ya. Kuwi tak jenenge togel. Lah togel ki prayo nomor gitu, Mas. Udu. Lah ki apa? Tombok lho.